Waduh, waduh. Nggih. Monggo Pak Akta dikasih rengang-rengang menapa semonggo panjenengan. Monggo kanca-kanca menapa menika? Apa Bes? Apa? Ana nek kurang manut aku manut, do manut kabeh. Oke, manut pokoknya manut buri. Apa wae? Rasa jaluk manut buri. Alon-alon so. Mantap. Iya, kurang siji Mas. Jos.
Nggih, sampun katur mawon. Nggih, Mbak Okta, tadi ada ibu-ibu WA kula niki. Ada ibu-ibu yang mana? Sajake nggih bojo kula barang sajake. Waduh. Jebule bojone dhewe sing WA. Nyuwun sambel kemangi datang Bapak Ibu wonten ing dapur umum di belakang sana. Waduh. Sambel ki Lombok. Sambel ki Lombok karo ndok ceplok. Ibu Tentrem dan kawan-kawan. Sambel kemangi. Nggih, monggo, Cok. Manut mawon. Heeh. Niku sing masake awak dhewe, Pak Okta. Waduh lah, nggih, nek mboten dituruti mangke. Wah, repot. Repot, malah mboten dimasake mangke. Nggih, keroncongan. Waduh. Monggo Cok, sambel kemangi. Wah, lomboke pedes mau soalnya lomboke murah. Heeh, 14.000 Pak Okta. Murah iki lombok nggih. 14.000 kan lumayan. Say, yo. Dhisik Kang Mas. Betul. Nganggo intro sik. Model lawas lho. Model lawas. Ya. Nah, sajake ngantuk mau bengi, Mbak. Ayo. Lek-lekan soalnya nih kene. Heeh. Lho. Yo. Senajan tempe ya waras.
banyu kendi rokok glendeng dhewe najan mung manggon ana desa nyatane ayam tentrem kumpul sak keluarga. Nyambut gawe ojo lali botine Dilongi dulu, ditarik-tarik. oh ya yuk layangan jaran sembrani ojo nyangkut bareng wae dimen awet nora bakot benahi os yuk ayo yuk
Durasi masih panjang Mbak Okta. Nggih, Menika Kang teng Mas. wonten rias dereng rampung menika. Nggih. Nggih, diulur riyin nggih. Napa Mas Dedi? Derek wingking. Iya. Sekedap. Kitir sumilir nggih. Buat panjenengan sedaya ya. Oh, aja sujono nggih. Manut napa mawon? Niki niku riyen. Wis ki wae nyanyi ki wae. Ya nyanyi ki wae. Kuwi udan kangen jenenge Mas. Udan kangen nggih, Pak. Satenane udan kangen aku pengen ketemu. Manut kene aku. Nanging kowe wis kadung gawe nesu. Sakjujure aku kangen sliramu jroning batin kondo jaremu wis dhisik Pasar gunung rapi songko Bandung Torogo lho Pak Okta. Enak loh Mas. Enak, ROS loh. Ada ke RS Jogja juga itu Pak. Susu. Iya. Pak Okta Hansa bisa. Aku kangen sliramu jroning batin kondo jaremu wis dhisik pesen gunung rapi songgo Bandung Ning sakjane
manis pancen kowe sing paling manis nanging kudu ayune nanging kudu manis sing kena gobrayan sak lawase sing kena gobrayan sak lawase. Pripun niki wae kok iso ngoten niku Anu, Pak? kuwi mau Jogja Solo. bukan. Kitir Sumilir berkedok udan kangen. Oh ya, saat ini Kitir Sumilir. Awas apa Dek? Iya. Kusuma Wijaya. Ya, nanti Kitir Sumilir ya. Kusuma Wijaya nggih mangke. Manut buri aku Mas. Manut poin nabuh apa tak tembangi. Heeh. Manut wong pawon. Siap kuwi ketoke Mas. Jangan dimasake. Ya. Kitir Sumilir. Iya. Ya. Siap. Kit- Tak tunggu Mas sore. Konsentrasi, konsentrasi. Nah, ngono kuwi. Lung-lungan kang rarambata ampun swara angkat jiwaku tak kiri layang kitir tak sampirke angin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir. Wayang pembeda atiku sing ngerto saumpama gawan kaya aku bisa Aku samar kuatir lan montak Bakar ing ora-ora kang cekak dalam lakon upama nunggu tumpet sing terto kanggo nalasi luka-luka gatiku. ayo yo Bocahe ngantuk. aku yo Yeay, masuk. Ngambara anambus mega lintang sesulung padang rembulan tak goleki ana ngendi pencerita tak titipi kita tekan ing jatuh Lungitan lung-lungan lang terambatan Aku swara angkat jiwaku tak kiri layang kitir tak sampai
mampirke angin sumilir ora krasa sliramu tansah iki Rino wengi membayangmu beda hatiku sing dosa umpama kapan kaya aku bisa ketemu aku sabar kuatir lan mutab sabar kan ing ora-ora kang cekak kata umpama nunggu tumete sing tirta kanggo nalasi lungko-lungko katiku